Ngalih nang berita liyane, warga Desa Cakru, Kecamatan Kencong, Kabupaten Jember, rame-rame nyekel boyo tepake ngendok nang pinggir kali Bondayuda. Warga kudu cepet negep boyo iku sadurunge mlebu nang kali maneh, pole dikuwatirno ngincim keselamatane warga. Ngendok temen lah itu. Lah yo iki paling tumpaan iki. Ono boyo sing ngendok nang pinggir kali Bondayuda tepake nang Desa Cakru, Kecamatan Kencong, Kabupaten Jember, dieruhi dhisik ambek wong mancing. Dhek krungu swara kresek-kresek teko rumbuk-rumbuk suket gajah. Pas ketemu jekethek swara iku teko boyo sing dibedhek sik tas ngendok nang omahe. Kedadiane tanggal 17 November iko. Ono boyo iku nggarakno warga sepaneng pole panggon ngendoke gelek diliwati warga gawe nyebrang utawa adus nang kali. Telek suket ambek dadi liwatane arek cilik budal mulih sekolah. Ben gak mbayani, warga akhirnya mutusno negep boyo sing dawane 3 meteran iku rame-rame. Pole kepitung kewan buas warga gak wani nyidek. Warga milih nganggo jagak breng ambek tali tampar gawe njiret boyo iki. Loh, kawat tangkeme gulune yo. Tarik sih wis. Sakmarine kasil dijerit gulune, boyo iki ditarik terus ditaleni luwih rapet. Mari ngono boyo iki digonceng numpak bronpit digawa nang omahe perangkat desa gawe diamanno sauntara. Ditutupi sik motone, tutupi ambek kain. Saliyane negep boyo, warga yo nemokno 39 ndok boyo, kabeh mesisan diamanno. Pihak Desa Cakru wis koordinasi ambek BKSDA Jember. Boyo sak endoke iku ape diserahno nang petugas konservasi ben diramut sadurunge diculno nang habitat alami sing luwih aman. Saliyane iku warga yo dijaluk luwih waspada nek aktivitas nang saiterane kali Bondayuda. Polahe daerahe gelek dadi liwatane kewan-kewan umbaran. Lutfi Kurahman, CTV.